bojoku selalu murang-muring aku terus nganggur bendino budal mancing oleh iwak tak goreng garing bareng kate tak pangan rebutan ambek kucing mari ngono gak kurang akal gowo pancing aku terus budal pancingku nyedut-nyedut terus tak sendal bareng tak wadahi gagak babone kadal mari ngono gak kondo-kondo budal mancing gak nggawa kanca pancing abot tak kira iwak apa dadak kecantol suwale mara tuwa bingung pikire tola-tole ndoleki suwale dadak slulup jare ana lele bareng didekep kliru lelene dhewe namung semanten atur kawula yen lepat nyuwun sepura merah putih berkibar udara sekali merdeka tetap merdeka alhamdulillah meriah acara di warga Laban Wetan kene wis ngomong sakmono kae ngedonga sakmono kae padahal dagelane Budi Wijaya ku ya akeh ngomong ijen ya gak penak sangkano kaya wong gendeng ing wayah esuk jagone kloro rame suarane pating kemroso aku senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari iki ana nur kapate ganteng kulitane yo rada ireng oleh joget tak delok sampe metenteng pungkasane tibake arek yendeng dageng tak oh ditabuhi sampe klotak-klotak kaya gak duwe isin Lha apa? ketara temene gak duwe isin kon Lha apa isin? kon kaya ngono joget-joget nang nggone Laban Wetan kok doli joget Ah gendeng ae isin. lah ngono iku gak joget ta Ya mumpung adoma iki. lah nek do omah opo Sukan putu goblok. ya kono surak ono Lho guyu-guyu tak baca matamu kon kok. sik ta kon kok sik ketawil-ketawil sik joget ae Sing joget lo kakekmu ah. oh Ngene iki rumangsamu nggo kene didoli joget. Laban Wetan wis kanca kabeh kare joget. oh beso paling Nah lha apa? nandak Nah ndak jaman kuno. lah kok keluget-keluget ngono iku lha apa Dewek dhuwit jagane arisan menesuk. kok omongno nang kene sih Lho anjene menesuk iku wis ketok arisan Senin. kon curhat cek disawer ngono Ya gak ngono lah lha apa disawer? apa Senin iku ya arisan ya bang nglumpuk. lho Senin iku ya bang ya arisan nglumpuk Ya iya, oh Selasa mekar, Rebo syariah, Kemis set kemis ngemis nang raimu ngono ah. cek ta lah kon kok apal ae Oh sih kandhane lah gak apal bojoku gak bayar belas kok.
Kon sing guyu rumangsamu ya sapa? Sapa? Ketuane syariah iku ngono ya. Goclok kon koyo roh. Kok tak kandhani, Iya. tanggapan nggo laban wetan kene gak pisan pindho. Bolak-balik ya. Bolak-balik. Iya, iya, iya. Mergo kene iki kurang seteng. Iku nek gak Budi Wijaya Oh mo. ya kurang seteng sak sen nek gak Budi Wijaya gak gelem wong kene. Ya iya. Temenan penggemar sing rata-rata akeh teko Laban Kulon lan Laban Wetan. Lah ya mesti ae. Iya. Mergo nggo kene iki anjene memasyarakat. Masyarakatkan kabeh. Awak dhewe teko kene pas jam 7. Jam 7 mang. Wah, wateng kala wesu kok kandhani. Oh, wetengmu luwe. Wateng lawesu luwe Terus? lah tak kena wong-wong. Lapo luwe mbok kena wong-wong iku. Lah aku luwe wateng kula su mlebu balang pawon. Oh, mlebu nang gone dapur nang pawon. Ya iya. Iya. Masalah nggo kudu tibane sing ngadang bebekku. Lho. Sing ngadang iku bebekmu. Iya nek diceluk iku sambat. Sambate. Sopo, Det? Yumar iku ya apa? Ono ae barang ya. Lho jenenge kancane Yumar lah wong Iya. kene wis kadung kulino nang nyeluk Yumar semawar. Kaya semaur kok sampe kaya ngono sih yu. Lah ya siyu wong diceluk ae kok sawerane dhisik. Iku lho. Acara yo Anda. Kak. Terima kasih. Alhamdulillah. Barakallah. Udah tuh sawer pringkas-pringkas kaya garangan kon. Aku koyo garangan kon koyo curut kecepit. Ngenyek kon pran. Yumar adikne mak sing nomor 2. Oh, adine makmu sing nomor 2 ya. Iya. Oh, Lah sing nata-nata sego iku rumangsamu adikne mak. Sopo, Det? Ayo sum bojone RT kuwi apa? Bojone RT ku makmu ya. Lho. Adikne mak kok. Iya. Ana kandhane. Lah oleh nganu ku ya apa arane nek ngebobul. Heeh. Dadak aku mlebu kamar beleng sing nata jajan. Iku ya bebek. Bebekmu. Iya. Sopo, Det? Syariatun iku ya apa? Sariar. Lah kaya nglumpuh nggo kene lah ngono. Aku ang pelampu kate njaluk kopi kadoan. Kadoan. Ya iya. Akhire? Utang nggo warunge Mbak Nini iku mah ya apa? Aku jange gak mangan. Iya. Jange gak mangan eling-eling wetengku lesu. Eling-eling luwe ya. Oh, mangan jangan kesosop kok tak kandhani. Lho. Jangan sampai kesosop jangan opo. Masalah sing ana gobis mbek wortel iku lho. Sop goblok. Sop. Sop lah situ. Lah nek loro. Lah nek telu ya kesosop. Kok iso kesosop aku Aku diglosor. mangan iku diarani Yumar oleh mendeliki aku. Lho, Wong ya iwak situ edane kok papat sih. oh, dipecicili kon. Diwas nek kon iwakmu kurang tatet. Gak yu aku wis seru kok. Iya, heeh. Ojo guyu ae kon. Lah, guyu kakekmu ah. Aku mah gak guyu ta. Oh gak. Oleh ngekeki anjene kebacut iso kalang-kali wong nebang oleh ngimbuhi. Oh, akeh, Det. Nah duduwe iku temen. Kok Tak apa? pangan segone tik kelendang. Kok iso klendang. Duduwe lho kena gawe keramas saking akeh. Ayo. Kok kaya dodo sok banjir. Lah iya. Kayak kok titik ngono ae. Iya. Lah aku mari nggo pawon kan gak enak. Oh, kae nak pikirmu. Metu dadak kepethuk kancaku sing rondo iku. Lho. Sopo, Det? Marni kuwi apa? Marni ku rondo ya. Iya, iku rondo ya eblas. Lho, rondo ya eblas, Det. Saking eblase nek Iya. mlaku sampe ketatap cagak kok tekan iki. Mari ngono ana. Mate gak ndelok lek. Iya, aku dikepuk plek. Plek. Kan nang di mana ya metu-metu ngono lho. Iya. Wong jenenge kanca iku lak saenake sih. Saenake sak karepe. Ya iya, mari ngono aku nggo pinggiret. Heeh. Ana rondo paling eblas iku kene iki. Sopo, Det? Ayu Kasri kuwi apa? Asa Kasri ku eblas, Det. rondo. Iya. Kasri. Tak sikut kon. Lho, iku nek Rondo ae. guyon nata kelas iku nek guyon. Nek guyon notok lho. Nek guyon lho sampe dicencing ngene iki lho dastere. Iya, iya apa? Iya nek gak oleh nyencing ndukure dengkul. Aku iso sia-sia nang suwek dengkule. Lah apa suwek iku? Iya. Iya. Ya sepurane yo Kasri tapi ayu. Ayu ya. Wah, ayu. Pawakane lencir ya. Malah lencir. Heeh. Gak kok ceking gak. Lah apa? Kuru kurang mangan. Ayo kadingoni ta iki. Gak. Dekne kuwi seneng tirakat. Oh, seneng poso, seneng poso. ditamlek. Iya. Iya. Mari ngono kan gak nang bolomu lho.
Bolomu sapa maneh yo aku yo ngono. Lah iku mburimu tak lirik sret astagfirullahaladzim ya rondo maneh. Sopo, Det? Asuliyah kuwi apa? Gak ngono nek rondone kok cek akeh temen ya. Gak ngono rek. Boloku nggo kene rondo-rondo rondo-rondo. tok. Kok ngelumpuk gak ngono panitiane lho wani bayar pira lah ngono. Masalah polo ya ngono. Iya polo. Yo Cek polo sampe kon. Lho, kanca plek-plek. Polo Lukman Widodo. Polo Lukman Widodo. Iku CS kentel. Sak kentel ya. Ben malam Minggu nang Iya. Jurang Kuping goblok iku. Kon ngomong cemplang-cemplung. Eh? Disantap boto kon nyonyor kon. Lho, ancane nang Jurang Kuping. Lapo nang jurang kuping? Ndelek sapi wedok. Lho, apa ono sapi nang gone kono? Iku lajange kurbanan saiki ndelek dingu. Oh, nang kono nang gone sapi wedok ya. Iya. Oh, iya. Oh, sapine wedok bibiran tok kok kono iku. Oh, nyip ngono ya. Sip kok nyip. Mari ngono ketua panitia. Iya, ketua panitia. Tet, rene tet. Kok diceluk ya? Ya iya. Lah apa bos? Aku nang nyolokan bos. Bos apa? Ah, Bosnia. Maksudku iki jenenge iku Heri Susanto. Heri Susanto, heeh. Aku moro disalami palek grenjel. Batinku duwe Pungkasane. caplak. Ayo Pak Heri ku caplak ta. Pak Heri ku mandegani nggo Laban Wetan. Mandekani do lapan wetan. Ana kene. kekurangane apa jare Pak Heri? Iya, iya. Ya iki mang ketoke mecoco ayo mbutara buka. Ya gadet lah apa? Eh? Seneng pikire. Dadi ketua iku aja enak-enakan lho. Lho lho Nek ana kurange iku mesti noroki. mesti norok Nek iya. ana luwene titik diusik ambek sing nguruni. Kok Tenang ae, Bos, tenang ae. Iya, heeh. Nek ana luwene aja rame-rame. Apa? Engko tak tambahi gawe nang sama leak ngono lho. Ku tambah gendong pindo adakno. Kok tak kandhani ya. Sama leak. Wis aja akeh-akeh mergo Budi Wijaya iki kancane akeh. Koncone akeh iya. Sembarang iku titik-titik pokoke krasa. Pokoke Ayo krasa. sing rukun. Iya. Tenang gawe gending apa? Lho, ono cewek, Det. Kok delekno nang ndi bojoku? Lho iki lho kaitane apa lah iki? Lho iki karepe ya apa arek iki? Bojoku kok delekno nang ndi? Kae ngono bojo tak Eh, kelengan. Kok didelikno. iki kira-kira gak bingung kan? bingung e. Engko moro seneng gak dibayar kok ndeleki aku lah. Celuk kon. Ngawur ae. Kon gak karo ta iki? Apa? Iku kudu bojone Bebayan goblok. Heh? Bojone Pak Bayan. Bojone Bubayan. Masalah sepurane Bubayan. Kon bisi kok iso nang gone kono lho. Bojoku nang ndi? Lho, Biasae ku lek metu iku mesti barengan ambek awakmu wong loro iki. ngene lho, diomongno ta gak? Ya omongno gak apa-apa. Pak Bayan iku mangan ge sampean biasae iku ambek Polo Widodo. Nah, itu. Polo Widodo. Polo Sing Widodo. biasae ngluyur ngono kuwi. Heeh. Teko Jurang Kuping. Heeh. Teko Samalea. Iya. Sama Lea. Meneng-meneng nang kafe. Iya. Kafe. Lah kok niku data. Data opan? Lho data purul-purul sing gurung oleh dhuwit iku lho. Maksudnya data penduduk ngono lho Bubayan. Lah wong iki penduduk endi? Lah kok sing didata sakmono doe iku lho. Saking akeh dhuwit. Lho Widodo ku kata dadi polo. Ganjaran gak nyekel pisan. Nyek kon. Lho ganjaran dicekel iku salah. Oh. Maksudnya iku ganjaran gak dicekel. Mergo dicekelno tanggane. Iya, iya. Kon dataris. Mm, iya, Kon iya. ro bojoku ta gak? Masalah. Kon aja kathik mencel-mencel lek ngomong lho ya. Ih, Timbangane kon tak asep botol lambemu lho ya. lho gak Gelem mau diasap foto. rumah samu aku iki cocote bekecot ta. Ro bojoku ta gak? Sampeyan tak kandhani bojo sampeyan niku mari anjen mari data penduduk sing durung-durung oleh iku. Ngoten, Bu. Ceritane ngono lah, mari ngono. Aku gak ngerti. Nggih Lah sampean. masa sing didata iku penduduk sak Indonesia. Lah perkara penduduk sak Indonesia aku gak ngerti Masa Bubayan. budal ketisu, ket Hmm. peteng ireng sampai parayamene iku gorong mulih. Oh, paribasane budal kecepret mulai kecepret iki lho. Kok iso budal kecerepret. Ah karo petik mudun iki. Bojo sampean terus terang lho ya. Sampe aja Kon muring-muring. iku domo apa piye? Omongmu piye? Terus terang, wis ngerti iki terang, sapa ngomong iki udan?
Kon yo ngono dadak. Nggopo ya. Terang ngene lho. Gara-gara yo marah iku lho, bingung aku. Kandhanono sing jelas. Bojo sampean niku temenan, sampean aja muring-muring. Aku yo gak wadul yo gak adu-adu. Mang tak takoni Pak Bayan teng pundi? Kon wis aja kakean ngomong. Aku nggo omahku mblenek nek-nek. Ngoten. Ya. Nduk omah blenek iku maksudnya blenek lapo? Ndelok bojoku iku aku wis gak keduga. Pak Bayan niku jare sampean niku wis kaya debok. Heeh. Lah aku kaya debok iku piye? Masalah wong bojone Bayan gak ngerti iki lho. Lah wis ngerti to lek kaya debok iku mesti kan apa ngono iki hawane udan-udanan. Kan yo adem. Maksude bojo iku ngomong bojoku iku wis kaya debok. Maksude ya napa Pak Bayan? Anyep njelu. Ah, niku. Yo anyep wong ora enek uyahe. Masalah Yo ora ono uyahe ora enek masakone ora enek micine yo anyep. jarene lho jarene. Tak ngomong dhewe ya. Apa? Jare sampeyan niku nek dikelone lho gak iso polah pisan. Nah. Niku Bayan. Iya. Mas niku. Lah ngono ya? Iya. Lho. Wis gak sampeyan lho gak iso polah. Jare mek ngono. Ngono tok. Kaya manuk betet ngono. Lho. Pak Bayan iki ya apa rep? Bojo kaya ngene kok. Aku gak iso polah. Sampeyan lho gak iso Lah polah. mesti wong aku ngantuk kok. Sampeyan ngantuk. Lah aku ngantuk kan kesel. Patakon ana wong wedok-wedok sakmene kewek kesel nek dijaluki kan ya wis meneng ae pokoke disyukur ditukno. Gelem ya ngene gak gelem ya wis. Kang Bayar kok gak ngerti-ngerti. Gak ngono. Bebayan niku lho kok meneng kok kena polio bae wong iki rek. Lah meneng ae. Sing gak enak maneh Bebayan. Wong eling-eling pamong. Kok gak enak sing piye? Pamonge awak dhewe. Aku ambek bojoku wis gak keduga tak jak model kucing gulung sesek gak iso. Nah, Lho, kucing menek talang yo gak ngeraya. raya. Sampean lenger-lenger jarene. Duh, kowe roh ya. Aku iku yo gak iso lek model gaya kucing kera iku gak iso. Isoku iku mek goyekan numpak bumi ngono kuwi. Hah? Paku bumi. Iya. Gak ngono sampean iki bojone proyek ah. Ya, berat paku bumi lah. Delep ngene. Kira-kira gak Aku mondel iso lah. iku mek paku bumi mek ngono tok. Lek liyane iku ya ora iso to. Oh. Lah wong Pak Bayan kan apa aku kurimen nak ngono lah musuh aku sakmene gedhe. Masa Pak Bayan iku wis kurimen. Lah wonge kurimen kuweceng ngono kowe rata awak entek. Sing paling susah nek ngomong sampean iki jange dipegat karo Pak Bayan. Ngomong apa, Tet? Hah? Ngomong sampai jange dipegat. Aku masih diomong ngene-ngene aku gak apa-apa. Hah? Lek ngomong siji ku aku paling gak seneng aku. Hah? Aku iki ngomong temen Bu Masa Bayan. gak lambemu? Hah? Cedok pundan, engko lek keturutan, ucapan itu suatu doa. Hah? Lek sampe kelakon aku pegatan, kon seneng yo. Aku kok lesi yo. Aku kok lesi. Ampun. Ket bang kono kuno ae. Loh, kayak tuku bensin dasku kopior loh. Bacot. Iku temen. Pak Bayan iku ngomong ngono saiki Pak lho wonge wis budal nang KUD. KUA goblok. Heh? KUD nang ngene desa. Ngurus pegatan iku. KUA. Oh, budal nang KUA. Temen aja. Masalah aku ngandani sampean lapo sih? Oh, nek sampe aku petuk bojoku tak takoni kadek muni gak wo, ditenono tak idoni bosok cangkemmu. Gak ngono. Temen. Masa idune ku karbit rek. Awas kon yo. Tak Bayan iku ya ngono bojo. Ayo. Wong bojo kaya ngono kok iso dipegat. Aku duwe bojo ngono bendina tak setrika iki Pak. Kok iso disetrika iku opone ya? Lah, Iku klambi iya. ta. Bojo kaya ngono lho Pak Bayan kurang. Oh. Pedete sapa ucul e? Tolong, Cak. Tolong, Cak. Lah apa kon, Dat? Lah ya apa wong aku digandoli gapura ning Gresik ngene. Aku diperkosa aja. Sampai diperkosa. Aku diperkosa aja. Pakono nek diperkosa. Aku diperkosa. Iya, Cak. Lah kok gelem sing merkosa? Asu. Di- Aku dicegat arek nom-noman songo. Di- Arek mentem-mentem. Aku diperkosa, Cak. Kantor polisi Dondi. Hah? Kantor polisi. Cak. Gak ngono semua diperkosa arek songo lho mosok krasa sih. Aduh, gak polane ngono, Cak. Arek songo iku mau lho. Heeh. Wong ngekei 20-an, Cak.
Lho, Arek sono ngekei 20-an. Lho, gelem mau lumayan. lotung 180. Ngek goblokon ku ya. Apa? Arek songo ku mau dolek ana, isok gak isok dolek ana. Terus Durung tutuk kariku mau. ngene lho, wis. Gak ngono, sampean kok mlayu-mlayu. Iki lho dipepet-pepet no, Cok. Ngek. Masa aku dipepet-pepet no ngene. Masa ditok-tokno ajane. Gak ngono lho. Nek ana arek ganteng ya esek kae. Mau kira Nyosor. wedhus ah. Nyik. Nyip. Insap wis gak melok, Ya. aku nyip. Aku gak iso, aku soalnya kesok terlalu guyu. Aku mari tarik benang ya. Oh, tarik benang. Tarik benang. Gak tarik tambang mesti saya jeber cocote. Ibu-ibu sing wis tuwa kewut-kewut medoke akeh tiru aku, tarik benang. Kon tarik benang. Heeh. Benang apa? Duh. Nang klinik-klinik kecantikan iki lho. Oh alah. Raiku belak kendor. Iya. Ditarik pipine cek kenceng. Mas. Dokter kegeten narik cangkemku pindah nduk kene lho. Tak aku mangan ngene. Tak kok narik sebelah ki oh saiki tepak ya. Iya, aku percaya saiki sampeyan iku wayu. Ngene lho, Om. Kumatane iki ya. Goblok. Goblok kabeh. Wong iki ngono wedok kok Ya, mbok. Lah yo celatun. Tuwek karo tuweke. Lah yo. Ngeten lho Pak D nggih ya. Lah, Kon cari kon. Mi, sampeyan jare teko luar negeri. Ya operasi aku. Hah? Operasi. Operasi apa? Eh, Apa dadi? wong lato-latone ya jek ono. Congok kon kuyan. Apa? Umume wong wedok ya gak latar. Iki pembalut aku wayahe saiki. Hah? Wayahe. Saiki ku. Saiki. Wayahe didugangi polsek. Operasi aku cak teko luar negeri. Oh, Ya termasuk operasi. tarik benang. Mm-mm. Iki tak buak ya. Ah terus Iki lho tak buak. diganti apa? Kelindingane gembok iki lho. Ya operasi cak diketok bles. Beles. Diguak, Gua ganti. ganti dikai kanca dokter ku tak delok apik ya. Ya apa? Ya apa ya apa? Begitu aku ndodok Iya. pipis. Hmm. Tak kocoi koyo cangkeme bedes. Yuk ah. Gak koyo cangkeme bedes iki. Lah apa cak? Ngene lho ya. Sampeyan lak teko luar negeri. Iya dong. Mulai iki aku mek ngandani aja sampe sampean kok kaget. Ah, Loh, aku tambah ayu ngono ta? Lho gak ngono. Tambah ayu. Tambah seksi. Heh? gak ngono. Kon nyosor ya. Ngesaki apa kok atos kon? Hah? Ngesaki apa? Remason. Ono apa? Omong ngono, Det. Aku Aja cekel-cekel ta, aku iki duwe wudu. Aku nek dicekel wong lanang wuduku batal. Kon wudu lho salat apa ya mene wudu iki? wis rupane kaya Magerit. tletong. Maksude iki Sopo ngomong tuwek kemalan? Oh, tak susoni mencret kon. Lur, senengamu ngene iki ya. Kadal warsa kok. aku krungu desas-desus kok kaping kene iki. Mergo sampeyan iku Kaping. kampung. Kaping. Apa? Kaping. Apa? Kaping. Ku cangkemmu ngono lho. Nggo kampung kene iki sampeyan gawe huru hara. Ah! Sampeyan iku ngrusak rumah tanggane Bayan Taji. Nah, Taji. Iya. iya. Taji bayan iki lho. Taji bayanku Iya. bengkring kencing manis iku. Iya lho. Aja kate kencing manis. Bongkring ngono ae lho. Ate dagelan sing kena kencing manis. Ketemu pirang perkara aku sok ngerusui bayan Taji ku. Nyatane nggo kene kumep rumah tanggane Bayan Taji retak gara-gara Okta. Gara-gara sampean. Gak kurang brondong, gak kurang dudo, gak kurang joko. Lah apa mbek nyambek bekisar iku? Wong bayane nyambe bekisar. Aku gak kurang lanangan sing gelem ambek aku. Gelem yo ngrentengi wong kene aku. Tapi nyatane berita iku gambe saprene iku ya ngono iku, Mi. Aku jare ngrusui. Lho iya. Kon ro Taris. Ero paham aku. Lu njaluk tak remet cangkeme wong iki. Ah perkara kuwi niku selesaino dhewe. Ayo, Mek. Iya. Mek kene. Kurang ajar di Jarjano.
Ate mbok sumbari. Kene gak tau pola-pola ngrasani. Aja nang kono aku ngamuk kecipratan getih kon. Kono. Malah nang kono, wong keliwate kono kok aku iku. Nang ndi? Kuburan kono lho. Lah kok blakar-blakar nduk kuburan niku. Kon seksine Iya. wong loro. Heeh. Aja sampe kon ngale ya. Iya. Bayan mek gak tak engko-engko tak pateni ojo celuk. Tak sumbarane. Sumbarono. Bayan! Heeh. Bayan! Lapo? Lapo kon betulane Tak dadi sumbarane wedok. kono. Bayan! Kok meneng sih arek-arek iki? Gak suka aku. Gaplek pringkilan. Iya. Wis tuwek mringkili. Gaplek pringkilan tuwek-tuwek petakilan blok. Tuwek-tuwek petangkilan. Heeh. Dikira iki wedi ambek jenenge Bayan. Mek perkara mundur sak langkahe gak wedi. Gak apa-apa ayo gelut aku, padha lanange. Aku wedok. Minggira. Aja sampe kecipratan getih. Tak sumbarane. Bayan. Wah, alah. Kayak banci luntur. Ae mbongok kaya kono pungkasane. Bayan. Kaya mentok ucul. Sing jelas Iya. iki ana geger gede. Sing jelas ora huru-hara iki. Iya. Ayo delok ae. Iya sing kebaca nak bayan dhewe. Ya jelas, heeh. Ancene ya apa? Ae bayan-bayan gak percaya. bijaksana ya ngono iku. Heeh. Loh. Pak Bayan tambah ganteng ya. Ya iyalah. Kasih keten pundi Pak Bayan? Lho kok ngate nandi penggawane Bayan. Atuh. Apa man? Kacau. Niki pundi mawon. Aku iki teko nyambangi penduduk niliin duwe sing gak duwe. Ndata. Data, Iya. tapi tak ratakno kabeh, cek oleh kabeh. Colek kabeh. Iya. Bayan bijaksana ya. Bayan bijaksana, baik hati kok. Dan tidak Tidak sombong. Sesuai dengan Pancasila, Undang-Undang Dasar 40 gangsal. 45, Dik. Apa? Apa? Lima kok basa Jawa. Heeh. Lah nek kromo iki. Gangsal. Lah iya 40 gangsal. Pinter ya. Kacau. Lah kula mboten nate angsal Bayan sampe. Kula mboten nate angsal. Lah kon kadek minggat terus. Lah kadung keblebet Bebet. Kula nggih angsal ta Pak Bayan? Hah? Angsal ta? Oleh. BLT nggih. Oh iya, iki dari teko BLT. Nggih. Bansos, Bansos. dana desa, Dana desa. semua datang. Oke. Nek teko kabeh, duwike tak pek. Lho, Kacau, aku. duwike ya dibagekno apa dipek dhewe iku. Iya tiap pagi, Rek. Ah. Iki mung banyol kok. Iya. Alah. Iki yang udah ditata watu. Kenek sampean banyol aku cuk. Lah lucu Bayan iki. Tambah gak lucu gak dadi lodro. Oh iya. Kacau. Jembeki. Jenengmu sapa, Kuntet? Lho, Gene iku wau. Oh, jenengmu ngene ku wau. Alah. Kuntet tok ngoten. Oh, Kuntet tok. Mboten kate tok. Oh, mboten kathik tok. Ah, Bayan kok pelu. Kuntet ngoten mawon. Oh, Kuntet ngoten mawon. Yo Bayan iki rambut yo Rambut tuh senane bojone ngono. Kuntet. Ke uku, tetet, kecentet. Kacau. Wah, Kuntet. jeneng Bambang Hermanto, jeneng kok Kuntet. Kelahiran pun ngoten niku. Kelairane tanggal piro? Tanggal 17. 17. Nggih. Bulan? Bulan 17. Bulan 17. Nggih. Terus tahun? 17. Jenengmu kok kuntul kabeh. Pak Bayan koyo apal togel. Kuntet. Nggih. Lahir tahun 135 juta apa diujo Indonesia.
Sip. Kasepel lho ya, kasepel ya. Ya. Nyip. Ah, Kula aja. jenengmu lah Ari. Nggih. Lah, Ari jek duwe wong tuwa. Tasik Sapa jenenge? Siti. Siti. Siti Kondilati. Ah, dilatono dhewe ku. Pancen jenenge konten Mbak Bayan. Macung ngono kan dilatih lah aku bayang dilatih mbokmu. Mboten napa-napa wong jeneng mawon. Oh jeneng. Kok sik iki. Bayan kok karepan ngono ya sik. Kok niku kebacut. Gak iki apa iki? Boto. Kok sik iki yo. Nulis ngono. Kok boy golek-golno. Paling TV iki. Mono sampeyan TV. Mosok sakmono TV. Jenengmu Aris. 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 Mbokmu Siti kok. Siti kon ngemut. Diomong. Kacau, jebeki kon. Ajare jenenge ngono kok. Oh ya, Siti kon dilatih. Terus wong tuamu lanang? Sapari. Sapari wis mati goblok. Weh, Sapari garane Kartolo ku mati. Dudu. Sapari groyong. Oh, Sapari Groyong. groyong. Cocok. Sapari groyong. Asik. Lho, wayah nggonmu kok entek ini. Mosok mangsine telas. Telat. Oh, telas mangsine. Padahal iki tak isi 3 drem iki. Lah yo Telas. Wah, entek rek. Yo, takut mandi. Mati. Ah, mandi. iso disogrokno Ah, temen. ini. Tanda tangan. Lho, mejane, lho gak enek mejane. Ono mejane ya gak penak Pak Bayan. Ah, kesuwen. Oh, ini kita di meja. Iki apa aku juga dadi Meneng eta, sampe Meneng eta. oleh B L T. Loh, oh, kamblasen. Ken. Iku lho. Aduh, Lapo? kira-kira sampe titik ping 3 ngono wis gak iso njegek Pak Bayan. Ah, kene awakmu tanda tangan. Gak iso nulis. Pun saged. Cek jempol. Tak jempol. Loh, aku tadi. Ya no. Bayan ki gak nek mejane iki gak iso nulas. Cek jempol. Nggih, nedhi niku ne. Apa? Masine niki lho. Mangsi. Nggih. Aduh. Iki dagelan sing ditutup. Loro temen celok. Asu. Iso ditutup temen iki. Aku ya tanjen meja temen nek dadak Aris. Lali nggih. Pak Bayan, Ya, sampun nggih. wis. Kula benjing asal. Ah, dina Sabtu malam Senin. Sabtu ya malam Minggu. Oh ya Sabtu malam Minggu. Teko nanggonku sak anak bojomu tak kai kabeh. Oke, sip. Nek ngoten kula saged mantu. Heeh. Cuma saderenge kula mantu kula pesen. Iku tak meja temen. Loro temen sip. Ngawur kok ditutup. Kula pesen. Sampeyan mau dipadosi bojo sampeyan. Hah? Padosi Bu Bayan. Lah dikandane aku data penduduk. Pun kula kandhani. Tet, engko nek kepethuk bapakmu, kon ngenteni nggo kene. Gak usah mulih, masakane dibeto mriki. Oh ngono ta? Iya aku nglembur. Nggih senengan sampean. Sampean. Napa kekarepan sampean kan dituruti Bu Bayan niku apik lho. Oh iya iya. Oke. Heh. Lah matur ngoten. Matur ngoten Bu Bayan mantu. Nah. Okta Ndugi. Nah. Sampai nambah okta lah ngeten lah. Nah. Ndugi luar negeri nopo. Aduh aku sampai gaget. Okta Ndugi sampai diolehno spaghetti. Sepat tebu ta? Lho, spaghetti nu panganan luar negeri. Oh karo aku ya. Hamburger. Hamburger. Nah, sing paling istimewa jajan sampai diolehaken. Tapi seneng aku sitok. napa? Gudir. Gudir. Enak gate ngecapi. Sampai tene mriki Okta kali Bu Bayan mbetaken pesanan sampean. Oke. Kula nyuwun pamit nggih. Iya. Alhamdulillah. Pokoknya aku nek perlu okta, surungen. Nggih. Surung. Masa mau Okta yang mogok. Tekan surung-surung omongan. Oh, suruh ngomong beres, Gun. Duit cenah metu. Oke, sip. Sampeyan tok sing mriki mawon. Iya, kaget meja. Loro temen sih. Dadi bayane pewenak kurang setahun wis pensiun. Iki enake dadi kapal keruk ae kesuwen. Iya, Seh.
Tetok. Ah. Mentit. Yo. Lah bahaya kok sapa Samalia lho. Lah meneh kon rono akan nututi. Lah temen. Oh, tak Samalia. Marah seneng. Oh. Kacau. Bojoku iso ayu sembut. Apa kok guyu-guyu? Lho ya guyu sih ro bojone tambah suwi tambah tuwek tambah ganteng. Lah ngono. Wong bojone iki macale ngene iki macahe sembut. Sampeyan teko ndi, Cak? Lho, data penduduk. Data penduduk. Heeh. Pendudukmu iku enek pirang ngatus e? Kira-kira ya 10. 50 kakak. Lek 50 kakak iku budal ket peteng ireng kok sampe yamene gak mule-mule. Loh, Sih. ini penduduk. Loh, penduduk iki sing kecelakaan gak. Iki kudu roh. Oh, penduduk Heeh. sing tas nglairno karo gak iku kan enek tambahe penduduk kan Iya, baru. heeh, lah penduduk kan duwe sepeda motor piro. Terus Nomor polisi piro? Apa A, apa B, apa U, apa E. memangin mulai sejak kapan sampe neliti-neliti plat nomor barang? Detek ini. Oh, detik iki. Iya. Nek kate oleh sembako ndelok iku sik plat nomor. Iya no. Iya. Lah saiki sampean kate nang ndi? Lho kadang data kok. Lho lah iki sampean kate nang ndi? Aku ta. Kate yasinan. Kate yasinan. Yasinan. Lah sampean yasinan iku lho kok jek gawe seragam keki ngene iki apa bener? Lho ora masalah. Ora mari penduduk tak kelumpukno nduk balik desa. Heeh. Ya tok tak rapati terus mari ngono yasinan bareng-bareng. Oh, lah iki nggawa apa iki? Lah iki buku Yasin. Lah Buku mosok Yasin. buku Yasin iku sak tas ngono, Cak. Lho sak kelurahan ki rene. Lah iki buku Yasin apa sak kelurahan? Sak kelurahan. Lah terus wong-wong iki apa tangane ku gak iso nggawa buku Yasin sak pira gedene bukune Yasin? Lho nek nduk omahku ilang, kadang-kadang ketut kulek. Sik ndeloki, Cak. Alah ora usah. Talah ndeloki situ ae. Kon iso maca surat Yasin ta gak? Aku gak iso. Gak iso gak oleh dosa. Lho masak to? Hah? Takono. Nek gak iso Sik tak maca takon. surat Yasin tak ku takon- dosa. Tak takon ibu-ibu nduk kene sesama wanita ya tak takonane ibu-ibu. Kula nderek tanglet nek mboten saged maos surat Yasin niku megang tok niku dosa napa mboten? Lho ora lho, Cak. Ah, gesai. Ndelok Delok awakmu cek mlebu neraka. Lho, aku lho ndelok tok, Cak. Ora oleh. Ndelok tok, Cak. Tandane gak oleh kok. Aku iki bojomu lho, Cak. Gak oleh. Ndeloki. Oh, kok. Ndeloki. Lah, surat Yasin saiki iki gambare sandal ngene iki ta, Cak? Apa ngene iki? Masa surat Yasin sak kampung nyenek tisu basahe? Heh? Nyene iku tulisane nek remeng-remeng gelap kok. Heh? Iku surat Yasin. Tunggu. Heh? Peng pira awakmu gorohi aku, Ji? Heh? Peng pira? Kon bolak-balik ngapusi aku. Heri niat. Rene. Peng pira awakmu ngapusi aku? Peng pira awakmu selingkuh kecakup aku jopo nang gone Satpol PP? Loh. Heh? Peng pira? Heh? Gak izin ta kon nek sampe ro wargamu? Heh, kon iku perangkat, Cak. Kudu Ora kepruk.
saiki kon data iku data apa tak takoni? Lah umpama bayan ya Ah. data. Kurang setahun di pensiun. Aku Ngono lho. wis Lah sering- iku nek gak disilat jual titik. Ah. Lah ya rugi aku. Lah kalung iki ya. Tak tukono kalung kali ku nyilat dek kenane. Sik tak takoni. Awakmu ngomong apa? Data kanggo masyarakat, Masyarakat. BLT, Heeh. bansos. Ya ngerti ngono kok. Lho, aku ngerti, Cak. Tapi sing luwih gak ngerti ku utekmu sing gak ngerti. Lho. Bayan diutek-utek no. Lah cek kapok raimu. Kon iki aja karek ngutek-utek bojo. Babah, Eh, sik, aku luwih isin, Cak. Lek bojoku dirasani wong wedok-wedok wong kampung. Heh? Lebih izin. Pak Bayan lek wayahe penduduke oleh BLT, oleh bansos ora dikekno sing bersangkutan yang membutuhkan, tapi dikekno sing wong sing disenengi. Heh? Dikekno sing bersekongkol karo Heh? Aja dumeh awakmu dadi perangkat, Cak. Aja dumeh kon ndek jabatan saenake udelmu. Sehabis jabatanmu ilang kon dadi apa? Dadi keleleran padha karo masyarakat ngisor. Heh, enek kesandunge kon sing nolong ya masyarakat. Heh, duduk jabatanmu iki. Napa kon ngalih? Heh? Iku lho awakmu buang-buang kok mukae. Loh, iki fakta. Fakta apa? Iki fakta dan kenyataan. Belajar dadi perangkat iku mblosok nang ngisor-ngisor. Ndelok nang kampung-kampung endi masyarakat yang membutuhkan dan mana yang tidak. Iku kudune ngono. Ora sing kok senengi wong soge, kekancanmu, dulurmu kok kei. Wong sing gak duwe sing butuh ora kok kei. Heh? Wis bidek matamu, heh? Kone aja mata-matamu. Apa? Rungokno aku tak cerita. Wis gak usah cerita. Rungokno tak cerita. Aku mau cerita. Hati paham. Aku mau cerita. Lah kok kalahan aku. Tak cerita, rungokno. Lapa? Penduduk kabeh iku tak Ayo dapat. ibu-ibu surak. Wah! Bene, tak ceritani, mereka iso paham. Kandhane masyarakat. Kok cok tambah bojone dibelesno kaya ruwono. Tak rukono. Kabeh wis tak data. Ruwoto. Butuhku cek oleh kabeh. Bujuki mboten. Masyarakat sakmene kae, Cak. Gak iso dibingkem. Kosek tak cerita. Kabeh tak data. Supaya apa? Penduduk kabeh cek oleh. Sing 15 tahun kepungkur tak umbat. Kosek tak tenang o. Rumono, saya akan bicara kalau saya emosi. Aduh. Oh, ngene lho yang kabeh tak data. Terus? Ya toh? Oh 15 tahun kepungkur. Wis tak unggahno nang pemerintahan des. Lho, bareng medun kok separo sing dipek. Mbah iki wong duwe, mbah gak wong sugih. Iki bingung. Kon keplok-keplok rumah sama aku iki doro ya. Lah ngono kok to medun separo. Mbok Terus? titis wong sugih, mbok titis wong gak duwe. Lah biyen gak duwe nyambut gawe 15 kepungkur, iki wis duwe. Lah, enek sanksine medun. Siapa yang merubah tatanan tulisan dari atasan? Iki kena sanksi. Bojomu dihukum, seneng nek bojomu dihukum. Seneng. Hah? Seneng. Seneng kon, aku senep. Sik, apa maneh Cak sampean? Ha? Aku krungu-krungu. Sampeyan saiki golek gendaan rondo sing sugih, katene nyalokno lurah. Heh? Kon jek dadi posisi dadi bayan iki lho jek kalangan setengah. Gendakamu iku wis metrek-metrek. Mendani kon dadi lurah, iso-iso dhuwit bangunan teko
ndukur kok entekno. Heh? Mikira Cak, sagurunge kon niku nyalokno lurah sing apik karo masyarakatmu. Otomatis masyarakat lebih mengerti. Heh? Kudune iku ngono. Ora perkara dhuwit. Pasti kon dhuwitmu miliatan nek gak ono masyarakat sing milih kon yo gak ngarah dadi lurah. Neh. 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 Tono kapok kon. Lah apa? Heh? Apa? Apa? Sik, Apa? aku kok banding-bandingno karo pura sing ayune model kaya apa aku gak apa-apa, Cak. Lah lek terus aku kok bandingno karo banci. Heh? Amit-amit cuwek sadar. Hei, iku ngono. Aduh sayangku. Sayangku, aku gak rela kon dikepruk botol sayangku. Iki yo ngono gatelan bancine. Gatelan. Heh? Cak, aku dilokno gatel. Koset ta, Cak. Koset ta rumahno. Wek kancane gatel, Cak. Gatel kon lugut. Sembarangan. Ojo mentang-mentang kon wedok. Timbangane wekmu seretan wekku. Ya Cak ya. Seretan wekku Cak ya. Apa? Seret wekku ya. Soalnya apa? Soalnya katut nang jero. Duh, kok tambah ganteng, Mas. Mas, kok tambah ganteng, Mas. Coba bojoku. Coba bojoku. Ayo, terus. Sapa iki, Cak? Sapa? Heh? Apa? Kenapa tak rayune? Penolak ngomong. Anane ae dhewe iki bendina video callan. Jarene gak duwe bojo, bojomu matek ketobrok truk tutuli pitik daginge. Sayang. Aku sakit ya. Aku sakit ya. Sayang bojoku tak. Sayang. Anak. Sayang tae. Kene yang. Aku teko luar negeri lho, Cak. Nyiapno gawe sampean bondo nyalono lurah. Aku nggo dhuwit 2M nya. Ya, rong MY. Lho. Kon gak dadi lurah gak masalah, pokoke bojoku aman. Cak. Duwe bondo tak peno nyalono lurah. Gak 1 juta 2 juta. Tak gawakno apa dadi nyambut gawe nang luar negeri, Cak. Ayo. Ayo. Abune amis. Gelem ta gak? Saiki gak kakek ngomong. Dene gak gelem ya tak gawa balik. Gak usah. Gak dadi lurah ya wis. Meneh yang. Bapak gak usah dadi. Duit sak miliar ku akeh. 2M Oh. sampai aku gak M. Endi kon M kon lanang. Ngene lho. Menenge ta. Rong M ku akeh. Rong M iku iki lho dade kresek lho gak kebek. Loh, ATM. Lho, Ate ngem. Oh ya wis. Belanono bojomu, belano. Belano jenenge bojo kok gak dibelani. Ya wis karepmu, gak sengko gak watuk. Balik aku. Kok ati balik. Kose yang ngengkoli ya. Ayang Okta. Ayang Ota. Endi duwe ihi. Alah. Gelem ta gak? Ayang Okta. Iya ya. Apa lho? Aku dadi bojomu pirang tahun gak tau kok ayang-ayang. Nah, wis tak ayang-ayangi. Ayang Okta endi duwe Tenang kok sayang. Kene yang abayang, kene yang goprak.
Gini ya. Berarti gak abot. Sekarang begini. Saya ini menjadi bayan kurang 1 tahun sudah pensiun. Tapi cuma itu kata-katamu. Keprojolan. Aku gak suka. Semua itu hanya rayuanmu. Loh, saya tidak merayu, apa adanya sayang. Kepala panas, hati harus dingin. Hati harus dingin, yang bawah harus panas. Wis gak iso. Kari mele abot ndi kono apa timbangan. Gampang. Wong lanang gak kewan nakal. Ya. Tak timbang. Kenendok. Eh, Mas aku tak balik ae. Lapo mbelani kok ekon. Gak ngene yang. Saya kira betul-betul awakmu sayang karo aku. Duwe endi? Wis yo tak cepakno dhuwit ya, Cak. Ah, ya duwe. Tak cepakno dhuwit, Cak. Iya. Berarti sampean sayang aku kan? Iya, iya. Tak cepakno dhuwit. Gak rong Waduh kan iki. Cak. Digawakno Mas batangan. Mas bathukmu kono. Iki sak didol payu 2 M. 2 M ember ta. Mas batangan iki teko Kalimantan, Cak. Wis, iki ngono duduk batangan boto. Hah? ketemu pirang perkara kon ngobarno aku, fitnah aku, jare ngrusak rumah tanggamu ambek Inge. Gak sengko, gak watuk, gak arep ambek rupamu aku. Rudik. Saiki aku takok, Ya, kok sampe awakmu duwe pikiran kaya ngono piye? lho, akeh sing ngomong jarene aku ngrusak rumah tanggamu. Kapan ngadep endi? Sapa sing ngomong? Aku gendane ambek kon ngadep endi? Sapa sing ngomong? Kuntet ambek Aris. Kuntek lari. Ya. Oh, bajingan asu iki. Ayo, Re. Api. Ron, ana boto teko iki. Ayo, Re. Kon gak duwe akal kaya ngono, he? Pikiranmu ki piye? Seneng nek kancamu rusak, seneng nek pamamu rusak. Aku seneng. Apa? Aku jarene tahu sampean perkosa barang kapan? Ngadep endi? Sumur kuasa sapa? Ngene lho, Si. Pakentut Sing dikarepno arek-arek iku. Arek-arek iki lara ati ambek awakmu. Aku ya lara ati. Mbahku tuwek melarat gak mbokeki BLT. BBE Aris wong melarat gak mbokeki. Adike Kuntet iki wong melarat gak mbokeki. Tapi sing gendakamu sing mbokeki masih sugih mbokeki. Oh, dadi masalah iku. Wis saiki ngene. Sabene tahun siji gak tak kei sih. Tahun dhisik gak tak kei. Apa gak tak kei? Gak tak kei. Cek kapok. Ana pamundutan Bapak Asu. Ibu pimpinan Ludruk Budi Wijaya dari Laban Wetan. Dengan ini saya Bapak Endang Jeragan Air. Perempatan Pengampon ngersakaken tali kotang. Mohon dilayani, hormat kami. Saking Bapak Pamong minta gening padang bulan. Kirim matur Bapak Sutam. Yang diminta gendingnya padang bulan. Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Kinclong segarane kaya kaca. Kinclong segarane kaya kaca. Lanang wadon
bebarengan suka-suka padang bulan ning pesisir Banyuwangi padang bulan ring pesisir Banyuwangi kinclong-kinclong segarane kaya kaca kinclong-kinclong segarane kaya kaca lanang wadon bebarengan suka-suka Apa? Situke mau apa? niku mau tali kotang nggih tali kotang Wis tak tukoke wujud tali sak botange nanging saiki lak kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa wis lali karo wek kuwi senadyan regane nemewu kuwi wujud katresnaku kejare kuwe melo aku lah kok mlayu oh kurang larang pungkasane kowe ilang apa wis lali karo tali kotaku ayo mi iki mas taline tak kunjurake mergo ukurane kurang gede aku dijodohke malah karo priya kae wis cukup sayang seprene wae Tukang Mas Andung Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngoparengake meski bali tali kotang iki tak simpan jero lemari tali kotang saksi tresnaku kang suci Matur nuwun dumateng masyarakat Laban iya iya Wetan. candut heeh Bengi iki hajate sedekah desa. iya Ya saya didongakno Heeh. mari sedekah desa masyarakat Laban Wetan paringi seger waras panjang umur amin rezekine tambah melimpah ruah. iya amin amin Tugase Budi Wijaya jek akeh rek oke ya temen meneh nang Balong Panggang iya sampai bulan 11 sampai bulan 12. iya Alhamdulillah ayo saling jaga kesehatan. iya cak Bengi iki digawekno lakon apik Oh, apa Laban iku? Wetan. Pelangi Pelangi di langit Singosari. Pelangi di langit Singosari serial Putri Kendedes. Ayo jaluk pangestu karo dulur-dulur Iya. dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.